Sito, weh. Wis dandan ngene malah. Ngendi Alek yo? Jambo, tapi ora ro. Pasti ning sawah iki mancing dek. Yo mbokane jejel ayo tiliki. Ayo ning sawah dhisik wae. Ayo. Oh, til malah. Kayak ngene ya. Wah, dalane yo elek tenan iki. Piye iki? Wedi aku lah. Ono kaya ono dalane lho. Kaya anu lebang tekos e. Piye iki? Jajal. Sik. Wah, alon-alon iki. Endang ayo. Wes lho aku ki wedi. Sik to. Weh. Asu. Jan tiba tenanan deh aku ki. Aduh. Apa? Ora apa-apa. Kotor to? ora apa-apa. Kotor saiki iki lho. Iki ayo. Goleki weh, yo, goleki. Weh, jan. Iki apa? Loro tenan iki, bar tiba mau rasane cek lecit ngene iki. Aduh. Jane iki ning ndi to lagi kok ado meneh rasane iki. Kayak iki pasti ning sawah. Sawah. Jejel. Kerjane gur mancing welut. Enggak enek meneh kerjane liya. Jane iki ngopo ta welut iki? Enggak ngerti aku. Ya wis jal yuk, kita tiliki wis yuk. Yo, parani jajal. Lek. Kae wonge. Kae. Oh, lah terangane radio omah ya ngono kuwi. Mancing kowe kerjane ora golek-golek kerjaan apa piye kae iki. Jan. Terangane mancing. Lek. Weh, iki kok yo senenganmu karo ora umum wong to iki. Iya, mancing. Iki senengane kok mancing. Apa piye? Wah, Pak mati piye? Oke, Pak lelene ya. Weh, apa iki? Iwake. Iku iwak lele anakane sian. Oh, alah. Duh mati tapi kena ngopo kuwi? Nang anu iki pasti. Nek obat iki. Mestine. Waduh, kurang ajar sing obat iki. Aduh. Aduh iki lali lho. Iki goleki Alek, ora karo goleki. Oh iya, ya lah yo. Wala iki wis sore wayahe. Dolan malah cek ning sawah. Iki lho sing dipangan, jagung-jagung kene sik lho. Itu ora. Wah, aku mancing malah nemu botol iki kepiye iki? Botol apa iki? Delok. Delok. Aku enggak kuat buka iki. Sik. Weh, lha iki. Weh, Tak delok. nek medeni ya. Delok sik. Iki botol air keras e, tapi mbok isine kok ana surate ora nang isine. Jale. Baca sik. Bocor sik, bocor. Oh, alah. Tak goleki lho ning omahmu rene. Ning warung rene. Mancing malah nemu botol iki. Ya, Bukan apa iki? Aku gak wani buka iki. Aduh. Apa ya? Awas jam meledak iki kan bome we. Serius. Iki, masa ora wani kowe buka? Ora wani. Weh, Ora. Jadi buka aja ya. Buka. Dian. Wah, ya untung ora metu jine. Ngeri kok ning film-film ya Oh, begini kok. film-filme. Jal buka ya. Buka. Oh, aku metune wis kangelan e. Wah. Wih, surat. Surat apa iki? Ibu bane kan mangan ning restoran ngono. Nate. Oh, enak men ning restoran. Bolong-bolong Aku ya ngono belum. kuwi. Wah, bolong-bolong asian. Wis ket tahun kapan iku kuwi? Weh. Kok tulisannya kok orang genah ini? Bahasa apa iki? Wah, Bahasa Inggris apa iki? Jal boconan. Aku rete mati iki.
Waduh. Lah iki to aku lek bocah iki. Aku nyerah aku wis. Yo bocah kowe sing sekolah dhuwur. Bocah iki salate. Iki bacaan apa to ya Jan? Wah. Jan iki wocane iki kira nek ngerti Jan. Ora ngerti aku. Walah Jan gampang iki kaya. Ngene iki lho carane bacane iki. Apa to kuwi? Weighted word bit of reflection. Waduh, sekolah tinggi jarene. Jarene tapi. Artinya kuwi mau. Artine. Jarene sekolah tinggi. Teh celup enake manisnya pol, Mbah. Aduh. Waduh ning anu ki apa? Waduh, mingin tenan iki. Waduh. Gue enak tenan iki koyo. Mukitet siso. Siso. Oh, apa ya? Ringso ke udah. Apa kuwi jajal ulang ngene? Mukitet sikso. Mungkin teh siso paling. Siso paling. Siso kuwi. Paling. Jajali. Oh, alah, Jan. At you semok. Hah? Semok. Oh, ih. Duh, gila nih. Apa Rosa. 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 Oh iya. Semok iki, waduh, rosa. Apa iki? Are you game store? Artinya itu kalau kita itu kalau artinya tuh main-main game gitu, main PS lah ya. Oh iya. Oh, ini apa lagi nih? Oh, Jude for Island. Berarti naik jus or ayunan. Berarti main ayunan. Heeh. Mainan ayunan ngono kae, bocah. Iki surat-surate sapa e? Koyo tulisane wong tuwek. Kuwi saking suwene kuwi. Suwene kuwi surat kuwi. Lah iki mau nemu nang endi iki? Lah mau aku. Ngono kae mau. Lho iki sene sitone iki. Sitone. Aneh ya. Sitone iki. And what you carrot. Carrot. Wah iki. Oh. Ini tengah-tengah sawah e. Kok carrot piye? Jo. Tutup. Balik ke wae. Balik. Iki medeni. Ngeri ya. Balik. Ini you carrot. Waduh. Balik lah. Ya mungkin yo itu kaya ini kon ditolak iki molek. Mbok aku ngerti dhewe ning kono kuwi mau piye. Balik ke. Mancing kok malah nemu surat kaya ngono apa lah. Jan. Balik ke wae. Lah. Lah kowe mau entuk iwak ora? Ora itu iwak ora malah nemu botol kaya ngono kuwi lah. Oh, ya kuwi marai garai sial awakmu entuk botol ngono ki. Bacane yo Edward Carrot mau lho. Wong arek diparani arek jak dolan malah ning sawah gaweane. Ya mancing dikek monggo ngilangi stres dikek mancing Lah, apa kira-kira iki galau ta? Ya enggak galau. Wah, yo golek-golek wedokan ngono sing ora usah mancing-mancing ning sawah ngene iki terus. Ya wis ayo nak dolan lah. Ya ayo aku ganti iki. Ganti wis resik. Kotor kabeh iki. Tapi yo iki mau kotor gara-gara tiba ning kono mau. Tiba to? Iya. Alah. Wah, Jan, yo goleki kowe kuwi lho. Wes, ki ayo. Jan. Ayo makan. Ayo. Subscribe ya, like, komen dan share. Jangan lupa share juga. Oke.